Kenapa berita lokal selalu membicarakan hal bodoh? Dek, apa yuk? Kemarin ya mas, Ngopi yuk. aku kan seneng kopi mas. Lah, Dek. Ora apa-apa lah kurang ngancani Mas lah. Sapa ngerti ngono kono. Adik malah seneng kopi. Ya wis ta yo. Tenan yo, Dek. Yo. Iki mangkat yo, Dek. Iki lho, Dek, sing biasane nggon Mas ngopi. Masa? Iyalah iki, nggone kan resik. Terjamin ki kopine nang ngene kopi lokal kafe, Dek. Iya kok mas. Iyalah, Dek, iki kan kopi Purbayan, kopine lokal, kopi asli. Nek ora percaya kok jajal dicicipi nang kene, Dek. Ah masa mas? Iyalah, tenang wae nang ngene ki kopine terjamin, pelayanannya juga apik. Oh berarti mas wis tau ngopi ning kene karo cewek yo. Hah? Ya urung pernah, Dek. Iki kan aku ngene iki biasanya karo kancane. Kancane sapa? Karo kancane, Dek. Lah iya kan kancane kan ono jenenge. Ya akeh, paling nang karo kempluk ngene aku. Wis, ada sumber dulu lah. Ini kan pan ngopi. Ya wis pesenke. Terus sih pelayanan ndi iki jajal. Mas. Ya mas, apa mas? Pelayanan ya, Mas. Iya, masa yang tukang parkir ngapur gue. Oh, aku bisa kopi loh, Mas. Oh, asli. Oh, di saja mas ya. Si mantep loh. Iya tenang gue sing biasanya. Oh iya. Iya. Terus ser mana? Loro temenan deh. Ya loro temenan. Ombok telu lalen no. Ya Iya mas, sabar di sini apa gue? Pesan ora tau sabar nang ngene. ya suwi kok. Ya, aku tenang peran nih gawe mandel gue. Yang ketiga apa, Mas? 30 tempat terendam kok tiga. Lagi kopi bener. Iki spesial gue sampean mas. Oh iya ini biasanya malah ana banyune ya. Iya, iki mbak, kopi ini mbak. Sekarang Iya. gue jajal. Kopi paling seger di nang pulau. Jamin tos. Wis. Mau gue dinikmati. Yo, sono, Mas. Iya, lalen. Wis ra usah. Lah kenapa? Kalau mau kopi ngono kok wis lebih kok. Ya wis nih jajan juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning nggih karo Nyong nang channel Bobo Official. Aja lalen subscribe ya. Ya karo ngopi ki. Kanggo kowe pada sing nang luar Jawa apa nang luar pulau sakabehane lah penikmat kopi kowe khususnya. Aja lalen nang kemarin Purworejo ki mampir nang griya kopi Purbayan asli. Kopi ning Purworejo lah. Kowe eling-eling kopine kopi Purbayan aja lalen. Nek garep tuku oh nang isor tak kei nomor WA-ne ajak lalen nggih ajak lalen maning subscribe channel Bobo Official selalu ya ajak lalen gue nggak bisa subscribe langsung duripna loncenge bar duripna loncenge ajak lalen di-share nang kanca-kancane nang dulure lewat WA Instagram apa lewat Facebook lah terserah yang penting di-share ajak lalen we wis matur nuwun.